Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan soho sih nugrahaning Gusti, mugi tansah kajiwa kasariro ing panjenengan sedaya telasan kula waraden sagung dumadi. Nuwun. Panjenengan para sesepuh pinisepuh, para dwija ingkang luhuring budi, para kadang pamupu sayembara pilih ingkang tuhu kinasih soho cinaket ing manah. Waraden hati lenggah ingkang winulya ing budi. Saderengipun kepareng sumangga panjenengan sedaya, kula dherekaken manungku puji hastawa puji syukur konjo ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng hamba berpangaribawa rahmat nikmat taufik hidayah tansah tumedak dumateng panjenengan sedaya telasan kula pinarengaken kempal manunggal ing sasana menika kanthi tansah manggih kawilujengan kawiteten tuwin kabagas warasan ing kalodhangan menika keparenga kula matur ing ngarsa panjenengan sedaya nun inggih badhe ngandharaken sesorah kanthi irah-irahan bentengi basa lan seni budaya Jawa saking ombaking globalisasi. Ibu bapak hadi lenggah ingkang winantu ing karaharjan, soho poro kadang mreda madya soho tumaruna. Minangka purwaka sampun sami muningani, bilih sak menika kadang muda kinasih sampun sawetawis tebih saking watak kabribaden bangsa. Antawisipun kadaya saking kemajenganing pangertosan ing babagan menapa kemawon. Mliginipun pangertosan ingkang luhaken daya pangaribawa kirang trep kalian kawontenan jagat titiwanci menika. Mboten mokal para muda sampun tinilar saking kapribaden bangsanipun. Kita gesang wonten ing abad-abad menika pancen kedah narimo saha tansah mudidaya murih mboten kalindih dening kemajenganing jaman. Ananging ugi tansah ada dasar ngelmu supados mboten tumpangso ing tembe wingkingipun ugi kanthi kemajengan ing babagan menapa kemawon netesaken lunturing raos mliginipun tumrap ing budaya basa lan kabudayan tilaran para sesepuh ingkang gesang ing tanah Jawi. Ibu bapak para kadang sutrisno budaya ingkang cinaket ing manah. Kadang muda sak menika langkung gampil ngeblat sak mukawis bab ingkang tuwuh karana kemajenganing jaman. Kadosta langkung remen dateng budaya manca ingkang boten jumbuh kalian kapribaden bangsa Indonesia mligi ing tanah Jawi. Kejawi saking menika kadang muda sak menika sampun tebih saking lagu-lagu ingkang ginakaken basa Jawa saha nuhaken greget tumraping raos ingkang jumbuh kalian kapribaden bangsa. Awet kasunyatan ingkang pinanggih ing bebrayan sedaya sampun tinilar saking jati dirining bangsa. Kanthi mekaten ngetusaken penggalihan tumrap para ingkang kawogan saha kados pundi anggenipun mbudidaya murih nduwa budaya ingkang boten trep lan kenter ing ngubah mosing kawontenan. Senadyan menika gumantung dhateng awon sae ugi gumantung dhateng pangertosanipun. Bebasan tansah emot dhateng purwa, madya lan wasana. Pilih titah ingkang mapan ing laladan Muswantara tansah hangesti kuncaraning bangsa hamung dumunung wonten luhuring budaya. Kanthi pangajab sakyek saeka praya antawisipun para-para ingkang pono sami mbudidaya sesarengan kalian pangemban pangembating praja saha nyengkuyung saged dipun mangun saha mbudidaya tumrapipun kapribaden bangsa ing bumi Nuswantara menika dumugi ing dinten mangke. Kridaning para muda ugi ageng sumbangsihipun anggenipun murih nduwa tuwuh ngrembakaning budaya manca ingkang boten trep kalian kapribaden bangsa Indonesia. Para muda ing ngajab siyaga ngetingalaken darmanipun murih kapribaden bangsa mboten kalindih dhateng sipat kemajenganing jaman ingkang nerak angger-anggering budaya
langkung-langkung wiwit tataran SD, SMP, SMA utawi SMK tuwin pawiyatan luhur ingkang kebak ing pamanggih supados tansah manjing acur-acur bebrayan kanthi linambaran luhuring budaya. Ibu bapak para pilenggah ingkang cinaket ing mana? Karono cepeting wekdal saha winates ing kalodangan namung mekaten pamatur kula mugi awet saking sesorah menika saged to dados limbangan kula lan panjenengan kados pundi anggenipun badhe ngupaya amrih saged lestarining budaya jumbuh kalian kabudayan nuswantara saha adeg-adeging bangsa. Jangkepi pamatur kepareng kula ngaturaken pethikan parikan ngedo kupat ing dinten riyoyo dikancani dening Mas Wawi tetes tanggel jawab kita sedoyo lestarining basa lan budaya Jawi dolan-dolan nitih jaran kendel sekedap ing pinggir sawah monggo jagi basa lan kabudayan murih pakem lan boten ewah kinaryo puput puntoning pamatur kula nglenggono bilih kula namung jejering titah ingkang tebih kasampurnan caket dateng kalepatan keparenga kula hangaturaken tebah siti sekul pimudaring klopo apuranto yang wonten lepat kawula kanthi hasesanti hamumayu hayuning bawono hamresto tur angkara suradira jayaningrat subuh bresto tekaping ulah darmastuti ndungun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.